paring royo. Paring tepu ya. Awak gak arek nang mana. Ada peribahasa telah mengatakan, Dik. Apa itu? Kamu menjadi bunga, aku menjadi tawon. Terus? Setiap hari, atantep. Aduh, kacau. Iso, ayo sama niku, Papa. Teng, Oh iya kan? Nek warung e awakmu iki. Nek katene warung ndi katene wis penggaweane. Kelo kate ngomong mbek awakmu. Ngomong apa? Awakmu laru kancane dhewe. Sopo? Sulabi. Sulabi. Kenapa Sulabi? Sore awan bengi ku ngene ronde. Kayang mata. Ngono ku pantes tak gak pantes ngono. Kok niku apa ngono? Apa kok bengok-bengok sak temennya? Temen tak? Iya. Ini rondo kembangnya desa. Iya, ayo itu loh, Ji. Lah, Sulabi. Ya, oh, berarek gila. Sik, ini. Awan untuk kamu. Sore untuk kamu. Bengi untuk kamu. Saya jajalnya tak ngono ini. Sulabi ini ngawur. Karena tatanannya desa ini. Wis, ini. Taparannya saya ini. Makan cucuk kene lho. Wes gak usah, wes gak usah. Gak usah wes. Gak usah. Lho, Ci. Lah iya, aku iku heran ambek wong desa kene. Gak ngono aku kerondo sik pirang dino kok wes umek ae wong nduk desa kene iki yo ya. Wes papa wes gak popo. Sing penting ana dhuwit, ya wes oke ae gak popo. Di pemane wis pokoke aku ora bi dhisik mari ngene. Papa sak jomong wong-wong. Pokoke aku gak ngono. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Pak Sulabi. Halo sayang. Halo, ngopi narak, Pak? Halo sayang. Pundi, Pak? Aduh. Lho engge ta? Yang berarti pripun, Pak? Lah ini gak butuh, Mbak. Sampean lah apa butuh-butuh ngene iku? Mana tak kancing iku do sampean ono apa? Lah sayang. Nggih pripun, Pak? Iki dhewe ngene iki. Kok mesti sampean iku? Biyen ku sampean iku jerat-jeratane apa? Piye kan pundi wae? Ayo. Ayo, mari WA-an mbek sapa? Lah nopo sih, Pak? Mboten. Temen. Nggih. Tenane. Tenan. Tenan sayang. Iya, Pak sayang. Ya. Alhamdulillah sing kuwasa iki maringi panjang umur kesehatan, Mbak. Dan umurku wis tuwa lho. Sakjane njenengan ku pinten umure? 75. Yo kok sami kalih bapak kula. Yo ta. Lah kasek kuat tak nyenengan iku. Awingen ane kaya apa ya jale ayi. Kuatir aku kuatir. Isin aku. Ngene lho. Aja sampe sampean iki ketemu wong liya. Batinku aja sampe ana wong liya sing ngerti nek sampe ku nduwe rupa ayu, nduwe rupa tawon sing body sing kaya ngene iki. Ngerti aku tok. Terus pun di pak wong ge kiamboan ngeten. Bagai ada sampai anak lanang sing sekirane kepengen kata omah-omah barek sampean. Kaya dulu nanti kui gak terima. Apa mana sampean tinggal? Apa mana nikahan? Rumah tangga bagai wong. Wah, cuk mateng kamu aku. Kula kira karo karo. Wis pokoke sing rahmat ngeten kula. Pokoke aku mek sampe iki isih apa. Lah kapan lo sayang? Apae? Jumat. Jumat. Aduh, tang lah iki Jumat. Jumat kok gak apa-apa. Tak
Sapa iku? Cima. Nak ora lawan sedulur sapa sih? Inceng entok ya dibuka. Oh, ngene kok nang Jumat. Lho, bayang. Sapa? Kene. Ya, kok kene wis. Kok menawa apa kok tekan nang kantor wongkep nggih nggih pundi kate nang omahmu iki ya kate Sima nggih Pak weh iki mong kok sawi temen jeneng ngengakno kon mboten jelasane wong iki sinten to Pak mboten wonten temen gak enek nggih wonten sapa kan nyenengan iki. Oh, nyenengan. Kacau. Bon. Sima. Nggih, Pak. Iku mau kok kantor. Beh, kesandung-sandung oleh kemlaku. Lah terus pripun, Pak? Ketok-ketok awakmu terus ya. Nah, ya, Pak, aku bendung iku lho kok ngipi sampean ae. Temen tah. Tenan. Aduh, ngipi temen ping. Lah kok ndelalah sampeyan kena mrene kok senenge atiku. Pedhok aku seneng. Nggih. Paling ora seneng wonge. Lah terus sapane, Pak? Duwike. Iya, tak apa-apa. Wis lumrah Pak wong wedok, iya. Iya. Lah yo. Aku ki duwe paribasan, Pak. Paribasan apa? Ibarat embulan sampeyan iku lho yo. Dadi bintangi. Nek awakmu bulan, nggih. Aku bintangi. Termasuk awan bengi terlalu jejer wong loro. Iya, wis bener. Ibarat kudu dijajar terus lho. Gak oleh pisah awake dhewe iku, Pak. Temen ta. Nggih. Temen sayang. Sayang. Oh, mana Pak? Kau sampaian. Apa? Bapak sampe didol bakso yo. Loh, kocek. Majo iki kok tambah nang gonku ndes kaku e. Iya. Eh? Ana rudone. Ya tak jokne nek ngono. Iki ngono. Medo teko larang iki, impor iki. Ojo kuwatir, nek bejat tak tokone sikile diganteni ae. Oh, ngono ta. Aja ana wong elek, ana wong mambu ae lho wis gak gelem iki. Gak gelem. Gak gelem. Dadi wong ambune gak enak gak gelem adil. Gak gelem kok sampean iku jane. Sampean. Ha, wis ora apa-apa, wis bah meja ambune aku ngene bah meja ceke mewah ceke kecutan. Temen malah lapo kok rene dina iki. Loh, ngene lho. Dek, Simah. Pripun? Awakmu nggih paribasan, saya juga membuat paribasan. Nggih. Ada peribahasa telah mengatakan, Dik. Apa iku? Kamu menjadi bunga, aku menjadi tawon. Terus. Setiap hari, atantup. Sok dino Sabtu ae. Sabtu ae. Oh, Sabtu saiki kok kene kok Sabtu. Assalamualaikum. Ana wong. Sapa iki? Oh ya. Assalamualaikum. Sampai. Sapa? Sampai. Nggih. Waduh. Assalamualaikum. Nggih, Rian. Waduh, duh. Assalamualaikum. Loh, cak sampai.
iya deh sayangku. Nggih. Ya omah mlaku-mlaku dik. Eh lama ngunci kelas tak kelas itu bukan keuangan seperti itu. Aku kangen dong, supaya gak tau rene. Oh, enggak ta, monggo-monggo. Nah, ini kok agak barang antik kayak gini nih. Biar kabarnya dong. Nggih ngeten iki kabare. Saya tambah ayu kaya iku lho nggih ya. Pras aku tak pas. Delon ta. Lho, tambah ayu ah. Iya. Ya mesti. Aku kan nek kuat awakmu ngene iki wato-wati sandalan. Kuat kemawon. Kuat mota di jalan. Lah nggih kan pundi niki mau? Ya mlaku-mlaku kangen awakmu aku. Oh, kangen kula. Heeh. Lah iya kok ana buara antik kaya ngene iki lho. Nggih niki. Tuku nopo ndi ae to iki to? Mari niki lho sebelah niki. Iki kok wangi karo ngene. Nggis. No. Kaya ngene iki. Dak kene dak kene dak. Nggih pripun. Ka ono wong dolan dene, Dok. Sinten, Pak? Biasa sing dolan dene ku sapa? Sak liyane aku. Mboten wonten. Temen ta. Mboten njenengan mawon, Pak. Sak umpama aku istirahat nduk kene ngono piye, Dok? Kira-kira lho, kira-kira. Nggih, pripun nggih, Pak, nggih. Wis saiki ngene dhek ya. Bekakas sing kaya ngene iki tak buak kabeh tak gantine, Dek. Apa, Pak? Lagi apa bekakas ngene iki? Asal awakmu tetep ono dhewe tak tem lho. Ya opo sih iki tas iki? Tas iki lho tak dekek kene, Dik. Masalah mergo iki sine dhuwit, iki sangu. Aku ndolek bojoku iki. Wah. Aku ndolek lho. Lho kemana? Ya opo sih iki? Dadakno. Ya opo ngene kok lho paling ngono iku cara. Lah iya. Iki mejane sampean iki lho. Meja kok iso obah sih, Dik. Nih cuma mangan ati lho. Rodone temen sore. Mejo iki enek rodone. Nggih. Kok metu pondok endi, Dek? Temriko, wados pokoke. Kok duwitmu akeh, padahal rondo gak duwe bojo. Lho, lagi iki. Iki apa iki? Apa iki? Niku klasa kuwi, klasa golong niku wau lho wonten tamu. Kok golong klasa iki, Mang? Rasaku mlaku tekom prosone ndok kono. Iki mang aku mlaku sak modhe sak mono dhe iku tak temah mergo apa? Aku ndoleki bojoku. Tenanan, Dek. Mangkano. Aku ki gopo tasku kulo tak cendhelno ndok kene. Padahal iki cendhelane iki lho kuat. Iki teko endi nek tuku? Ki mriko lho teng Arab wong niki di paringi rencang. Lho. Lah iki ya sampe sih. Kurang ajar iki. Iki aku curiga iki. Aku curiga nek iki barang jajal. Iki ki apa? Iki meja tekok ndi iki? Jajale, sing. Sak nek ditono, Sing. Lah iki. Lah iki. Ayo. Mantep. Cocok. Cocok. Nek enek iki ene iki berarti satunya adalah dia. Selamat. Nah.
Iki mesti iki. Ayo. Lah. Sepurane dek wis kapok bulan baleni sik kapok dek ngene tak sepuro saiki kemarin kapok podo ini kene gak ulang gak mungkin bayang wak bayang sik rene simah rene simah rene sepurane dek andang ta iki ngono bojoku sampean jek enom jek ayu rupane ojo ngandel karo omongane wong ngene ngene iki iki sulabi sampe bayang tadi, iki ngono podo juta